wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala sayyidi sadah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum hudatul ummah amma ba'dah la hawla wa la quwata illa billah. Ingkang kawula mulyakaken Gus Taji Yasin Maimun selaku Wakil Gubernur lan selaku salah satu masyayikh Pondok Pesantren Al Anwar Sarang, sedaya sederek kawula ingkang alhamdulillah saged nderek sowan Gus wonten ngarsanipun Gus Zidni menika bin Kiai Zainuddin, kakak kawula sing paling ageng sembarang kali maksudnya. Wonten Gus Fahim bin Romoye Fuad Mun'im Jazuli lan sedaya rencang-rencang min syattal ma'ahid, rencang-rencang mutaharijin dari pondok manapun lan keluarga besar santri Gayeng Nusantara. Lagi nembe ngerti niki asline. Jan sampeyan niku aneh-aneh nyeluk barang nyapo ya. Kula niku pun biasa mriki. Saestu, kula niku pun biasa dolan mriki, tapi angkane gayeng tenan. Lek ngene iki gak gayeng blas. Rangkane gayeng tenan, teko ngeteh-ngeteh, ngopi-ngopi, suguhi jajan-jajan, maem-maem, mulih bahagia. Ngene iki penuh tekanan. Saestu. Yakin nih, jan sampeyan nyeksa tenan sampeyan. Zalim lah kotaan. Sampeyan ngene iki nyebabi persedulurane awake dhewe malah rodok piye ngono. Kan kudune kan enak silaturahim biasa. Iki gak. Tapi ala kulli hal kula nderek bingah, nderek marem. Lah iya lho Pak, rumah dinas terus tinggi mulutan, tinggi ngaji, tinggi kegiatan-kegiatan sing biasane iku ana ning pesantren-pesantren, masjid-masjid, madrasah-madrasah. Iki Jawa Tengah lho Pak. Iki Jawa Tengah lho Pak. Oh gak patek ijo. Lah iya masyaallah luar biasa. Mugi-mugi mugi-mugi estu napa ingkang kita lampahi nggih termasuk ya Allah ngudal syukur dateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala bi maulidi Rasul sallallahu alaihi wasallam menika estu makbul masmu mardiyan indallah Subhanahu wa taala. Estu kita sedaya pikantuk berkah, pikantuk rahmat lan pikantuk peninggal saking Mbah Kanjeng Nabi kelawan peninggal ingkang penuh ridho marem bungah duwe umat modele kaya awake dhewe ngoten lho maksudnya. Tapi prinsip kula mriki niku hakikate ora pengen ngaji wong. Kula niku nang omah ngaji mosok dolan ya ngaji. Ngeten iki yo sampeyan niku padha mbek ngentahi aku. Ya kecuali aku nang omah gak ngaji, metu ngaji ya pantes. Wong aku nang omah ngaji, metu iku kudune jalan-jalan, mosok metu kok kon ngaji maneh. Jan ngono iku ngino yo. Sing paling prinsip napa ingkang dipun dawuhaken Gus Yasin kala wau adalah bagaimana santri Gayeng ini merupakan satu wadah untuk mengompakkan kita semua, untuk menyatukan kita semua dari pesantren manapun, dari putra siapapun, dari warna apapun, dan selain itu merupakan satu wadah untuk kemudian kita berdakwah, untuk kemudian kita nasri ulumi wa hikami masyayikhinal kiram dateng para masyarakat. Oh nggih, supe. Temriki niku nggih wau dipun rawuhi Mas sinten asmane Mas Helmi. Dipun rawuhi Mas Helmi. Kula nggih nembe tepangan kalih Mas Helmi. Menika juragan rokok, Pak. Juragan rokok. Juragan, Pak. Juragan melu ngaji. Padahal dadi juragan tok niku pun saya lho, Pak. Saestu. Apa nek sampean melu ngaji engko santri-santri gak kebagian. Loh, yakin niku, Pak.
Yakin? Artinya jadi juragan nih at-tajir as-saduq yuhsyaru yaumal qiyamah ya dah? Lha nggih dah? At-tajir as-saduq seorang saudagar yang benar-benar memiliki hati yang jujur, memiliki langkah-langkah yang benar, langkah-langkah yang baik inda syar'i, menika pun yuhsaru yaumal qiyamah ma'as-siddiqin wasyuhada. Wah niku lek sampean ketambahan sampean melu ngaji terus moro-moro iso ngaji kan yo santri-santri entuk apa? Artinya nggih sing rada ati-ati lan aja sering-sering ngaji kadang-kadang Ayo, lho nggih estu. Kadang-kadang kan kita sebagai santri sok-sokan. Wah, awake dhewe paling istimewa sebab entuk kanugrahane Allah Subhanahu wa taala ditakdirno ngaji, ditakdirno dadi kiai, ditakdirno dadi wong alim dan lain sebagainya. Kadang-kadang kita melihat sebelah mata terhadap orang-orang yang berkecimpung di dunia usaha. Lho nggih Mas, kadang-kadang santri ya sok-sokan ngono kuwi. Wah, aku nek bengi mujahadah, nek isuk poso, nek sore ngaji mulang, mletene ra karuan. Padahal sama-sama kita tahu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku dipun dawuhaken kalih Imam Ghazali dalam kitab Ihya-nya. Saimut kula niki sailing kula ya, iling-ilingan tok ae. Saimut kula karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ma ashabihi data yaumin. Suatu ketika Mbah Kanjeng Nabi itu duduk-duduk dengan para sahabatnya. Kemudian fanadharu ila syabin dzi jaldin wa quwwatin wa qad bakara yas'a. Tahu-tahu beliau ini melihat satu pemuda. Tahu-tahu beliau dan para sahabat ini melihat satu pemuda yang masih pagi buta berangkat bekerja. Wis urung-urung wis budal nyambut gawe, orang melu ngaji mbek Kanjeng Nabi. Wah, akhirnya dirasani kabeh. Wa hadza. Lau kana syababuhu wa jalduhu fi sabilillah. Kabeh do komentar. Pancen komen niku ket biyen, Pak, ora saiki tok, paham ora? Gampang komen iki ket biyen. Ket Mbah Kanjeng Nabi, santri-santrine Kanjeng Nabi apa meneh trimo santrine Gusti Asin. Santrine Kanjeng Nabi ya jek enek sing tuman komen ngono iki. Delan to. Jek enom, jek kuat, jek semangat, kudune melu ngaji Kanjeng Nabi. Kudune nderekne Kanjeng Nabi, kudune nyanding Kanjeng Nabi, malah biayaan megawe, biayaan golek donya wae. Ternyata Kanjeng Nabi komentare la taqulu hakadha. La takulu. Ojo ngomong ngono kuwi. Ojo ngelokno ngono kuwi. Kamu jangan bilang gitu. Fa innahu in kana yas'a ala nafsihi liyuhniyaha wa yakuffaha 'anil nas. Liyakuffaha 'anil mas'alah wa yuhniyaha 'anil nas. Ngoten nggih. Fa huwa fi sabilillah. Kowe aja mok lokno wong nyambut gawe iku. Wong usaha iku aja mok lokno. Mergo lamun dhek iku usaha untuk kemudian membuat dirinya ini berkecukupan dan pada akhirnya tidak merepotkan banyak orang, fahuwa fisabilillah. Fahuwa fisabilillah. Wa in kana yas'a ala dzurriyatin dhi'afin au abawaini dha'ifaini liyughniyahum wa yakfiyahum fahuwa fisabilillah. Kalau dia itu melakukan usahanya, bekerja, membanting tulang untuk anak-anaknya, untuk memantaskan anak-anaknya, ben anak-anaknya do iso sekolah, ben anak-anaknya do iso mondok, ben anak-anaknya nganggo klambi sing pantes, mangan sing cukup. Atau mungkin dia kerja untuk kedua orang tuanya yang sudah melemah karena usia. Fahuwa fisabilillah. Fahuwa fisabilillah iku padha ganjarane. Iku ya istimewa ngono lho. Tapi wa in kana yas'a litakasur wa tafahur fahuwa ala sabili syaitan. Nah kecuali nek dhek nyambut gawe iku ya ben iso mameri tanggane. Terus tanggane iku keluwen, kangelan golek mangan, engko sing dipangan apa? Sesuk iku ana sing dipangan ta ora? Oh, kelase wis mboten kaya Gus Fahim lho. Gus Fahim niku sesuk sing dipangan sapa? Beda maneh. Iku wis beda, Iku beda. Lah iku baru fahuwa ala sabili syaitan. Artinya iku baru bahaya. Nek wong nyambut gawe usaha tujuane ben iki gaya-gayanan tok. Supaya cara sing dioplat upload iku ya ana wong sing tertarik dengan itu semua atau terkesima dengan itu semua, lah itu baru bermasalah. Artinya dan lagian sekelas Al-Imam Al-Baqir ya, ini Muhammad Al-Baqir ya. Muhammad Al-Baqir itu berarti apa nih Sayyidina Ali ya. Muhammad Al-Baqir itu kan bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Berarti pernah apa itu ya?
Oh, iya, apa golek ngarani cara wong Jawa ngarani cicit. Apa canggah ya? Dawe kan ngono. Ma min ibadatin afdal min ifati batnin wa farjin. Ora ana ibadah sing luwih istimewa tinimbang njaga apa sing kita pangan, menjaga apa yang masuk dalam perut kita dan menjaga apa yang ada di bawah perut kita. Wis ngono kira-kira muridé ngono lah ya, Kira-kira ngono. Dadi ibadah iki ternyata paling abot iku memastikan apapun yang kita makan dan apapun yang kita pakai itu memang kita dapatkan dengan cara yang baik dan benar, dan kemudian njogo ngesore weteng iku ya kanthi apik. Intine ngono ya. Makane Imam Ghazali kan bahasane ya ngono. Kanal mufsid lidinil mar'i fil aghlab iku mesti batnahu wa farjahu. Rata-rata santri kehilangan kesantriane iku urusane mek loro tok, babakan weteng kambek ngisor weteng. Pokok wis kegudo babakan weteng, apa maneh ngisore weteng iku biasanya santri barang ya iso luput tenan. Iso ngrusut tenan, lho yakin. Makane bolo-bolo lek angger ate boyong saka pondok, iku nek ketoke urung patek gambar jodone, apik aja boyong tenan. Kowe kesuwene ngomah masalah. Masalah biasane cethuke ku bapak-bapak kabeh mulih ternyata. Waduh. Kan yo gampang kaget awakmu, wong awakmu ndelok wedhus dijilbabi kaget. Nggih. Masya Allah saestu. Makane kan kula niku paling gak diemen ana santri wis boyong pirang-pirang tahun banjur gung payu. Tenan kula niku. Kula siji niku wedi nek kaya dawuh Mbah Imam Ghazali niku mara-mara bledru. Sing kedua, ini adalah presiden buruk. Ngene iki lho lek santri, uangel payune. Lah iki bahaya neh kuwi. Iku bahaya neh. Makane jaluk santri-santri anggere wis mulih misale kok Sarang, misale kok Lirboyo, kok Tegalrejo, kok Kaliwungu, kok Ploso, kok ndi ae. Iku ketok aja sampe gak gampang payu. Pokoknya ana sing nakokne ngono tek ndang langsung ya wis iki daripada engko malah lewat, paham ra? Lho tenan, tapi yo wis pokoke ketok kudungan, ketok ya iki insyaallah kena dibangun dadi santri, wis ndang budalono ae. Tenan ndang budalono ae. Daripada engko malah dadi presiden buruk, ngene iki lho lek santri. Wangel golek jodoh. Aja sampai itu jan masyaallah. Padahal santri gak payu mek sitok kuwi tok, tapi iso dadi titen-titenan wong, Lah tenan. Masya Allah, lho saestu niku. Makane kan ana santri kok gak ndang rabi iku terus moro-moro pengen berjuang. Oh, iki bahaya tenan. Cara Abdullah bin Mas'ud. Lho tenan iki. Oh, cara Abdullah bin Mas'ud niku tegas, layati munusukun nasik hatta yatazawwaj. Lho tenan iki kelas wali ya gak ngatasi lho Pak. Ya Allah tenan iki lho. Lah piye wong sekelas Mbah Wali Junet? Ora ana wong nyebut Mbah Junet iki gak enek, Mbah Wali Junet. Iku wis langsung dawuh ahtaju ilal jima' kama ahtaju ilal qut. Loh, positif iku Mbah Wali lah awakmu wong kiai ora. Lho tenan. La yatimun nusukun nasik hatta yatazawwaj. Fa inna li'annahu la yaslamu qalbuhu li ghalabati syahwah illa bitazwij. Padahal wala yatimu an-nusuk il hatta yafruha qalbu. Gak iso, Pak. Gak iso. Dadi wong santri kok kuat ndudul suwi-suwi. Iki kon ngibadah gak mungkin khusuk kuwi. Angel. Wis to. Mangkane Masya Allah, aku mau nyeritakne apa iso tekan kono. Lagi kelas ya Allah, ya Allah. Wis to. Kayak wajahmu iki ketoke rabi yo rada piye ngono. Kula nembe matur kalih Gus Fahim. Kula nyempataken Gus. Nyempataken sempat ngopi kalian Pak sinten asmane? Pak Hendi. Panggihan kali Pak Hendi. Jagongan cerita-cerita terus kula sanjang. Ngeten iki Pak, gagah-gagah ngeten iki digiyetak bojone nggih lemes kabeh ngeten iki Pak. Ya Mas yo gagah-gagah lek wis ibu-ibu mulai tampil khatam. Qad khatamallahu ala qalbihi ta Jan langsung cep gitu. Wong kula masih kaya ngeten mawon. Aku cek cerita mbek bojoku, Dik. Dawuh Mbah Kanjeng Nabi, stop, gak usah ndolal dalil Mas. Ngono aku wis langsung ilang kok hadise. Aku lho kuwi. Apa meneh awakmu? Iki aku lho, ilang tenan hadise. Lho yakin kuwi.
Waduh, aduh, hilang tenan. Oh, kok lali-lali kena diling-iling, hilang, paham ya? Langsung. Makanya Masya Allah. Makanya kalau biar ya batin. Lah iya. Sekelas Al-Imam Abu Thalib Al-Makki. Iku dawuh nih. Dawuh nih an-nikah iku adna halin tunalu bihil wilayah. Rabi itu langkah tercepat untuk kemudian kita ini menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Aku yang batin, wah Rabi tok dadi wali ya. Kok iso ya? Wah ya kak gaduk-gadukno, Pak. Ternyata, Pak. Saman kata ngaji hikam. Iya dah, mesti santri opone tau dadi alumni gak tau ngaji hikam iki mondok aneh lho. Nang kono iku Mbah Imam Sya'rani iku sering banget nyebut asmane Sayyid Ali Al-Khawas sebagai mentornya, sebagai idolanya, sebagai gurunya. Niku ternyata kula natos maca. Sayyid Ali Al-Khawas niku natos ndawuhaken bahwa qalla ahadun minal auliya illa wa huwa tahta hukmi zaujatihi. Sangat sedikit sekali ono wali kecuali beliau takluk di bawah kekuasaan istrinya. Kak Dedewe, lagi wali sing dawuhi. Jadi umume wali pancen kalah mbek bojone, paham ora? Jadi nek kowe pengen dadi wali, sing sabar. Sing sabar. Sing tenang, sing padang. Biasa wali rata-rata ngono kuwi. Makanya Imam Ghazali tegas dawuh nih. Ya Allah, aku mau nyebutnya apa tuh? Mbah Imam Ghazali ini ku dawuh nih, as-sabru ala al-sinatin nisa mimma yumtahanu bihil auliya. Wes, kurang piye we? Dadi tenang menghadapi celatune ibu-ibu. Iku termasuk coba sing mesti dialami kambek para wali. Paham gak ya? Dadi nek awakmu wis mulai gak tenang, berarti awakmu wis mulai angel dadi wali. Mulai angel. Alhamdulillah. Pun balik malih. Aku mau ceritane Pak Helmi lho. Awalnya aku malah tekan kono Mas, lali aku mau ceritane opo aku mau yo. Padahal tujuan kula mboten niku. Oh iya. Bagaimana santri gayeng balik santri gayeng mana? Gara-gara gak jelas semua. Tapi ku penting iku iling-ilingan tok ae. Ora sama apalne, gak apal awakmu. Yang paling penting santri gayeng ini benar-benar menjadi sebuah ajang kekompakan. Ajang bagaimana kita ini berdakwah dengan cara bahasane Gus Yasin kalau wau, bagaimana kita mampu menunjukkan bahwasannya pesantren-pesantren kita, bagaimana para masyayikh kita ini mampu mengajak umat menuju Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang paling menarik, dengan cara yang paling baik, dengan cara yang damai, dengan cara yang tenang. Lho saestu niku. Bagaimana mampu seorang santri menunjukkan betapa kita ini butuh kebersamaan, butuh kenyamanan, butuh keamanan dan lain sebagainya. Kalau tasih emot, dawuh Mbah Kanjeng Nabi niku kan lan tadkhulul jannah hatta tu'minu. Kita semua ini tidak akan pernah bisa selamat sampai kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Walan tu'minu hatta tahabbu. Iki mukhotobe awakmu kabeh iki. Artinya kita kabeh sebagai para santri. Dan kamu tidak akan pernah sempurna imannya sampai masing-masing di antara kita ini membangun kasih sayang, membangun rasa cinta, membangun keterikatan. Ala adullukum ala amrin idza fa'altum tahabbtum afsus salam bainakum. Kamu akan saya tunjukkan satu hal ketika kamu lakukan maka akan terjadi kasih sayang di antara kalian semua. Apa itu? Afsus salam bainakum. Sebar kedamaian di antara kita semua. Aja sampai ono santri bentuke pawakane iku wis angker, aja sampai. Santri kudu menarik, kudu. Pokoknya al mukmin iku ilfun ma'luf, wala khayra fi man la ya'laf wala yu'laf. Seorang santri itu harus tampil menarik dan layak untuk ditertariki. Makanya kalau mau coba musola ini namanya Baitul Mustafa. Wah, jadi yang boleh di musola itu hanya yang terpilih. Ya mesti wong rumah dinas, gak terpilih gak oleh biaya aneh kene ndonga Kang. Iku wis digalih ngawur
Sembrono awakmu. Kalah gak iso nang kene. Apa kula makane iso nang kene mergo mbiyen jagoku sing menang paham gak. Lebih awakmu. Lah al mukmin niku ilfun ma'luf wala khaira fi man la ya'laf wala yu'laf. Seorang santri itu harus tampil menarik, Pak. Dan menebar kedamaian itu pada siapa? Engko tasik emot kalih dawuh Mbah Kiai Ma'ruf Amin. Wekdal wonten khol wonten denanya. Saestu niku. Beliau itu mengatakan hadisnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam yang mengatakan ayul Islam khair ya Rasulullah. Suatu ketika ada orang sowan terus kemudian matur nyuwun pirsa, ayul Islam khair ya Rasulullah. Sebetulnya Islam itu biar tampak menarik itu apa yang perlu kita lakukan? Dawuh Kanjeng Nabi tut imut to'am wa taqra'us salam. Alaman arafta wa man lam ta'rif. Kalau kamu pengen Islam itu tampil menarik, awakmu sing sering andom panganan. Contoh mungguh kula nuwun sewu niki, kiai ngalim tenan pancen kiai NU. Ngalim tenan kiai NU itu. Benar-benar memahami itu dan mampu merealisasikan itu dengan sangat baik. Wes to, kok lek NU, wah acarane liyane mangan iki nek, Pak. Dalam kegiatan opo ae, mangan, wis to. Mulutan, akhir tahunan, rejepan, sawalan, bayen. Ya to? Wis sampe wong mati lho. Cik ono acara kuwi, paham berapa? Tut imut to'am. Urusane mangan-mangan, bener. Jadi ngeten iki ngaji kesuwen ngeten nggih mboten patek apik sakjane. Lah nek adem iya iku lek ono nek gak ono ya wis gak apa-apa wis. Insyaallah Semarang jek akeh sembuka lah ya. Aku ya tenang ae, gak masalah aku Lha nggih, tapi tut imut to'am. Kemudian wa taqra'us salam ya. Sing kula emut-emut kalih dawuhe Mbah Kiai Ma'ruf mriki. Wa taqra'us salam alaman arafta wa man lam ta'rif. Niku saemut kula Mbah Ma'ruf Amin niku dawuhe ngeten. Sebar kedamaian kepada siapapun. Awakmu cocok gak cocok, podo gak podo, demen gak demen, tetap kita harus saling mengasihi, saling mendamaikan, saling nentrem nih. Lenggih Pak, saestu nih, saestu. Makanya di matur, hampir di setiap kesempatan ketemu kali rencang-rencang, kula niku mesti matur. Bahwa sekelas Imam Baghawi niku mengatakan innallaha ba'asa jami'al anbiya niku bi iqamatiddin wal ulfati wal jamaah wa tarkil furqati wal mukhalafah. Allah Subhanahu wa taala niku ngutus eneke para utusan sak eneke para nabi itu hanya dengan dua hal. Iqamatiddin, yang pertama adalah bagaimana mendakwahkan napa sing dadi syariat Allah Subhanahu wa taala, yang kedua adalah al-ulfah wal jamaah, kerukunan, kekompakan, kebersamaan. Wa tarkil furqati wal mukhalafah, tinggalkan jauh-jauh perbedaan, tinggalkan jauh-jauh perceraian, tinggalkan jauh-jauh kemudian berdondi utawa perpecahan. Makanya sampai didhawuh nih inna qiwamaddin menika ala amro ini kalimatit tauhid wa tauhidil kalimah. Nek pengen agama iki ketok apik tenan, ketok jejeg tenan, loro kuncine. Iqamatiddin itu benar-benar kita lakukan dengan baik, yakni binasyri kalimatit tauhid, nggih, karena iqamatiddin ini aslinya cara beberapa ulama misalnya kayak Qatadah binti Amah As-Sadusi, beliau mengatakan iqamatiddin yo mek tahlilul halal wa tahrimul haram, sing halal omongno halal, sing haram omongno haram. Ojo sing sunah ya diomongno sunah, ojo sunah mau omongne wajib. Ojo sampai awakmu iki sunah tapi wajib. Kaya medeni wong. Ya sunah ae. Contohnya kayak nih, kayak foto kula nih. Kula nggih kaget wae. Wah, aku duwe foto model ngono ki aku dhewe malah gupuh. Oh, aku iso nggih kopiah putih serbanan. Wah, iki mesti bodoh. Mergo sailengku aku kopiahan putih nyekel serban iku bodoh tok.
Mergo wedi mbek abah. Ora mergo aku pengen, ora mergo wedi mbek abah. Iki mesti bodoh, aku malah wedi ya. Serbanan yo sunnah, nganggo klambi putih yo sunnah. Aja terus malah ono kiai gak serbanan, gak nganggo kopiah putih mau anggap ora patek kiai kuwi. Kok tutuk ya awakmu, aku kadung gak tahu gawe masalahnya. Nggih, niku iqamatuddin. Lah, yang kedua adalah tauhidul kalimah, bagaimana menjaga kekompakan di antara kita. Tasik imut kula kalih wasiat Imam Ghazali, al-ulfah, kekompakan kerukunan, itu adalah samrati husnil khuluq. Kalau kita ngomongkan kompak, kita nggak usah kemudian menilai orang lain atau membuat orang lain itu bagaimana. Aja sampai awake dhewe duwe tuman senengane dandani wong liya tapi ora pengen dandan dhewe. Awakmu kan ngono. Ya awakmu tok aku barang kadang-kadang ya ngono kuwi. Lah iya, artinya kita lah, kita ini kan punya kebiasaan pengen bagaimana orang lain itu terlihat istimewa, terlihat baik, terlihat ideal di mata kita dan otak kita, pikiran kita. Tapi kita tidak pernah berpikir bagaimana kita ini juga tampil sama. Tampil sama, artinya kita juga ideal, menarik di mata orang lain. Enake mek wong liya tok, kudune awakmu ki, kudune awakmu ki, kudune awakmu ki ngene. Tapi gak tahu kudune aku ki gak tahu. Gak tahu pancen nduding dhewe ki angel. Lha nggih, nduding awake dhewe angel, padha kambek cara wong Jawa nek ngarani ndelok githoke dhewe kan angel. Sing paling penak kan ndelok githoke wong liya, wong kok githok ndelok sembarang kalire wong liya ini gampang. Tapi mengaca pada dirinya sendiri itu sulit. Jadi al-ulfah niku samratu husnil khuluq. Pokoknya nek pengen rukun, masing-masing harus memiliki budi pekerti yang baik. Tapi wa tafarruq samratu su'il khuluq. Perpecahan, pertentangan, itu hanya buah atau hasil daripada masing-masing tidak memiliki budi pekerti yang baik. Masing-masing tidak berusaha untuk memperbaiki dirinya sendiri. Padahal dipun terasakan kali Imam Ghazali, fa husnul khuluq menika yujibu at-ta'alufa wa tahaba wa tawafuq. Husnul khuluq, budi pekerti yang baik itu pasti akan melahirkan saling kasih sayang, saling kompak, seia sokata, saling memahami, kebersamaan dan lain sebagainya. Tapi wasu'ul khuluq menika yusmiru at-tabaghut wa tahasud wa tadabur. Kalau kita ini budi pekertinya buruk, kalau kita ini kebetulan tidak memiliki akhlak sing hasanah, maka yang tampil, yang terpancar dari diri kita adalah hal-hal yang memicu tabaghut, saling benci di antara kita, saling hasud, saling iri. Wa tadabur. Tadabur iki cara maknane kitab kan ungkur-ungkuran. Nek cara bahasa Indonesia aku gak ero. Napa wis gak paham. Mosok bokong-bokongan. Aku gak ero. Makane famahmad kanal musmir mahmudan kanatis samratu mahmudah. Sudahlah. Pokok yang kamu tanam itu adalah benih yang baik, pasti akan hasil tanaman-tanaman yang indah. Kalau yang kamu tanam itu adalah hal-hal yang buruk, pasti kita akan panen hal-hal yang ruwet, hal-hal yang tidak sesuai harapan. Semaling penting, kula cocok kalih dawuh Gus Yasin wau, rutinan ngaji penting tenan Pak. Sampai niku arep demen mbek pangeran model apa tapi nek orang ngaji angel Pak, tenan, gak dadi Pak. Maka aslu kulli fasadin fi umuri dunya wal akhirah niku inama huwa al jahlu. Baboke modal utama kehancuran baik itu urusan duniawiyah ataupun urusan ukhrawiyah itu baboke bodoh Pak, bodoh. Saman arep wis tak arep usaha model apa wae, saman arep nyambut gawe model apa wae, ora bakal hasil lek gak ngerti ilmune. Wa kadzalik saman arep nyedek nang pangeran model piye ae, ini akan menjadi satu masalah di kemudian hari kalau tidak disertai dengan keilmuan. Mergo cara Imam Ghazali inna nidamat din menika bil ma'rifati wal ibadah. Didhisik. Artinya bita'allumi wal ilmi kemudian al ibadah. Aja diwalik ibadah sik urung ngaji ibadah sik iku piye. Gak dadi, Pak. Oh malah kelingan kula. Niku ngeten. Nah niki malahan hubungannya mbek Gus Yasin. Aku malah kelingan dawuh Imam Ghazali kuwi. Asline dawuh Imam Ghazali kuwi.
Kan ngene ya, awake dhewe kan santri. Kadang-kadang santri ku ya sok-sokan, ya saking pekoke. Moro-moro santri ngomong, wis to awake dhewe iki santri, awake dhewe ngaji ae, awake dhewe iki ibadah ae, awake dhewe wiridan ae, awake dhewe zikiran ae. Wis ora usah ngomong-ngomong ni politik ae. Aku pengen roh, ana gak kiai ngalim kaya Mbah Maimun. Aku pengen roh, sing awakmu menangi lho ya, aja sing gak durunge, sing awakmu menangi tok. Gak ono, Pak. Gak ono. Kowe tahu gak santri-santri sekarang itu loh, sehari saja tidak atau keluar dari langkah politik. Ini wong alim tenan, Pak. Al-alim al-alamah. Nashhadu bi annahu waliyun min auliyaillah. Tidak sehari pun beliau itu keluar dari langkah politik. Mergo pancen ngono kuwi, Pak. Mergo pancen ngono kuwi, Pak. Inna nidhama umuriddin maksudun li jami'il anbiya qat'an la niza'afih Dawi Imam Ghazali wala yahsulu illa bi imamin muta'in. Bagaimana berjalan tertibnya urusan agama, bagaimana nizamnya urusan agama, itu menjadi prioritas utama semua anbiya, dan itu tidak ada satupun yang menentang itu. Tapi dari Imam Ghazali, wala yahsulu illa bi imamin muta'in. Tapi itu semua tidak akan pernah tercapai kecuali kita memiliki pemimpin yang kokoh, pemimpin yang kuat. Artinya apa? Awake dhewe kudu ikhtiar loh, Pak, untuk kemudian mendapatkan itu. Ojo gak nguwawak ya awakmu, gak wis ben politik iku, ruwet politik iku. Kekuasaan wes zalim. Dolam awakmu. Ora masalah dolim senggarai dolim mergo awakmu turu gak jelas ngono kuwi. Ngowah-ngowoh, ngopi. Kita semua, apapun yang ada di hadapan kita ini semua adalah hasil politik. Oh, barang gede-gede, urusan rego brambang ya apa jere Pak Wagub Nenda. Loh, positif kuwi. Gus Yasin ini mbiyen dadi kiai bebane luar biasa beratnya. Apa maneh wis kiai plus. Wah, gawat. Tanggung jawabnya Masya Allah, abad banget. Coba hisapin Masya Allah aslinya Jan. Masya Allah tenan. Jan, ya ampuh tenan Gus Yasin tatak kuwi. Aku jelas gak siap lah aku. Lah tenan mangan lho. Masya Allah saestu. Inna sultan dzaruriyun linidhamid dunya. Wa nidhamad dunya dzaruriyun linidhamid din. Linidhamid din. Sebuah kekuasaan, pemerintahan yang kokoh itu harus tercapai untuk ketentraman kita semua, untuk kenyamanan kita semua, dan kenyamanan kita semua ini semua harus kita perjuangkan bersama untuk kenyamanan kita beribadah ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Positif kuwi, Pak. Terus aku gara-gara kuwi terus malah kelingan ke mau lho. Apa jenenge? Inna nidhamaddin niku bil ma'rifati wal ibadah. Kalau malah kemutan, niku kan terusane kan wala yutawassalu bihima illa bisihatil badan wa baqail hayat wa salamati qadril hajat minal kiswati wal maskani wal akwat wal amni min hawajimil afat wal amni min hawajimil afat. Omong mantuk-mantuk paham tuh, Pak? Oh iya deng awakmu kiai kabeh lali aku. Ya ngono kuwi ta. Lha bener ta? Bener apa ora? Menjadi tanggung jawab kita bersama bagaimana kita semua ini bisa beribadah ubudiyah kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita ini benar-benar bisa ngaji dengan baik, kemudian mengamalkan apa yang kita kaji itu dengan sempurna, dengan sebaik-baiknya, dengan semaksimalnya. Permasalahannya la yutawassalu bihima illa bisihatil badan wa baqail hayat wa salamati qadril hajat. Permasalahannya itu semua tidak akan pernah tercapai kecuali ada jaminan kesehatan. Ngomongin dengan Pak Wagub, Pak. Murate harus ngene iki, paham ora? Kecuali kita para umat, kecuali kita para rakyat ini terjamin kesehatannya. Wa baqail hayat, terjamin keamanannya. Wah, mujahadah utawa kowe ngaji moro-moro ning ngarepmu ceblok ibam. Mumet ndasmu. Wong semat mumet wis bablas kowe.
Lah, wa baqail hayat wa salamati qadril hajat. Dan tercukupinya kebutuhan-kebutuhan pokok yang ada. Minal kiswati, kiswahi apa ya? Sandang. Oh ya, malah kayak ini kan ya. Kiswahi sandang, bener ya? Sandang. Wal maskani, papan. Wal akwat, pangan. Iya baik. Lu ki kitab sing ngomong duduk aku. Cok. Kemplok ngawame. Nah, mpane awakmu gak pate paham lho. Lho, iki dawuh kitab ini. Iki dawuh kitab iki. Positif iki, Pak. Positif, artinya orang ngarang aku. Jerimu ngaji. Yo ngaji wis ngene iki. Tidak akan pernah kita ini bisa beribadah ubudiyah kehadirat Allah Subhanahu wa taala tanpa ada jaminan kesehatan, jaminan keamanan, kemudian jaminan keberadaan hal-hal pokok mulai sandang, papan, pangan. Bahkan wal amni min hawajimil afat. Harus ada tim, harus ada sebuah komunitas, harus ada sebuah institusi untuk kemudian mengantisipasi hal-hal buruk yang bisa terjadi pada kita semua. Ya misalnya, oh ini akan ada gempa, akan ada tsunami, oh ini akan ada COVID dan lain sebagainya. Kudu ono ngene iki kabeh. Gak mungkin kudu dipikir perorangan, gak mungkin, Pak. Gak mungkin. Gak mungkin dipikir perorangan. Dari narasi yang dibangun oleh para ulama inilah kemudian fabana. Faidan bana annal imam al-muta' menika syartun liqiwamiddin. Imam artinya pemimpin yang kuat, sebuah pemerintahan yang kokoh menjadi sebuah syarat untuk berdiri tegaknya kegiatan-kegiatan keagamaan yang menjadi kewajiban kita semua. Mana cuk sok-sokan iku ana anake kiai ono kok iso mlebu politik. Lho. Kayak Gus Yasin mlebu politik mergo ngaji. Lah awakmu sing komentar mergo gak tau ngaji. Orang ngaji kakean komen. Ya kayak sahabat-sahabat mau lho awakmu iki. Ya lek sahabat nyanding Kanjeng Nabi. Ashabikan nujum bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum. Lah awakmu oh kancane Parno, kancane sapa Paimin. Wah aneh-aneh akan ngomong awakmu yo. Makanya aku ning ndi mesti cerita, wis to, pokoke aja sampai ngomentari wong loro nang donya. Siji wong alim, ping pindhone wong edan. Wong alim aja mau komentari, semua langkahnya terukur dengan keilmuannya. Wong edan, lha kuwi kok kurang men penggawean komentari wong edan. Lah. Masya Allah, Masya Allah. Lengke ini penting nih, saestu niki menjadi kepentingan lengke. Yang paling penting kewajiban kita semua adalah sebagai rakyat, sebagai umat adalah mendoakan beliau-beliau itu supaya beliau-beliau benar-benar memiliki kepedulian terhadap kita, benar-benar memiliki konsentrasi untuk kebaikan kita semua, kemaslahatan kita semua. Lengke saestu niku. Mergo cara para masyayikh kita, cara ulama kita tenggene sarai al-mu'min ilfun ma'luf. Aku malah sik kelingane. Tenggene sarai al-mu'min ilfun ma'luf. Niku didhawuhaken. Inna khiyaron nas inda syar'i. Inna khiyaron nas fi nadhari syar'i. Menika adalah alladzina ya'lafuna wa yu'lafun. Orang-orang terbaik dari sudut pandang syarak itu adalah orang-orang yang benar-benar mampu membangun dirinya secara menarik dan layak untuk ditertarii. Wa khasatan hina yakununa fi mansibin wa mas'uliyah. Apalagi kalau beliau-beliau itu adalah kebetulan menjadi pejabat-pejabat publik. Kebetulan menjadi pemimpin-pemimpin umat. Idh qad yang zalikuna ila suwarin minal jafwati wal hildah. Minal hildati wal jafwah sampai kuali aku. Minal hildati wal jafwah. Karena kadang-kadang Gus nih, mboten jenengan. Kadang-kadang uang itu wapi, tapi mbasan dadi pejabat. Ya mbasan dadi pejabat. Masya Allah. Qad yang zalikuna ila suwarin minal hildati wal jafwah. Mbasan dadi pejabat, sak karepe dhewe, kakune ra karuan, diilene gak kenek, dinasehati gak kenek. Wangkot.
Kapan itu dianggap, kapan seorang pejabat dianggap seperti itu? Hina yakununa matlubin la tolibin. Ketika seorang pejabat itu kemudian menjadi orang yang terus dicari oleh umatnya, tidak pernah mencari apa yang terjadi pada umatnya. Ketika pejabat tidak pernah turun, ketika pejabat tidak pernah menengok sakjane umatku piye, rakyatku piye, situasine piye. Lho sakjane wis diatur kabeh mbek kitab iku, Pak. Lho saestu. Lho pejabat awake dhewe pancen ahli turun apa maneh ngene iki meh tahun 24 mudhun kabeh. Mudhun kabeh Gus Wahimun nggih melu-melu mudhun. Nggih, tapi penting. Lah, hakikatul amr semuanya itu sudah terukur, sudah teratur dan itu semuanya ono kitabe, Pak. Kabeh iku ono ngilmune, kabeh iku syariat, Pak. Bahkan asyasi itu dalilnya pun mboten akli, Pak. Dalilnya pun syar'i. Makanya jangan ada di antara kita kemudian merasa politik gak penting. Ojo politik-politikan, nyapu politik wis ngaji ya. Lah kowe iso ngaji baru kayak kuwi. Kok moro-moro Gus Yasin jadab. Moro-moro Gus Yasin jadab gawe aturan. Matur Pak Gubernur, Pak Ganjar niki paling penak ndamel aturan mawon di atas jam 8, di atas jam 6 malam jangan ada madrasah yang buka. Jangan ada kegiatan keagamaan apapun demi ketenangan, demi ini, demi itu dan lain sebagainya. Dadi pergub selesai Pak we. Selesai awakmu. Wis ora enek madrasah lailiyah, wis gak enek. Apa meneh kok tibaan sampai jam 09.00, jam 10 ngene. Wah, ya wis langsung mlebu cekel Satpol PP awakmu. Tenan. Yakin iki. Makanya jangan kemudian kita abai dengan itu semua. Tapi sekali lagi kita harus terus mendoakan bagaimana beliau-beliau ini selalu mendapatkan taufik hidayah inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana pemimpin-pemimpin kita, mulai presiden, para gubernur, para bupati, wali kota dan sebagainya benar-benar terus dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, diarahkan dengan baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian untuk mengangkat harkat martabat dan kemaslahatan kita semua. Kula kinten ngoten mawon nggih, mboten usah panjang-panjang niki pun cekap dhewe wis ngene-ngene tok lah. Sing paling penting awake dhewe iki padha padange. Omahku adoh. Gek iki lho aku cara mangan saiki lho, paling wong terus teko omah luwih neh aku. Tenan. Wah, masyaallah. Waduh tenan iki kayak aku lho tolku lho mudune lho nganjuk Pak Cuk. Waduh kuwi jane. Tapi mboten napa-napa, kula bingah, kula marem Gus Yasin saged nglempakaken bola-bola sedaya menika. Notabene Gus Yasin menika dari sarang tapi sangat tidak ekstrim dengan kemudian memanggil semua. Makanya Kak jaluk bola-bola ploso khususnya awakmu kabeh kudu ikut nyengkuyung, kudu ikut melu ngompak nih. Aja sampai ono sing gak kompak, ono santri ono masayih liyane gak ngawaki, gak hormat. Kowe iki jan santri goblok ngono jenengan. Tenan ku. Misale ana alumni ploso ngarepe ndelalah alumni Lirboyo. Misale tok iki. Terus diomongi mbek bojone, "Mas, iku ana Mas Lirboyo pinarak ning ngene. Mas sapa sing tang dadi tanggane iku mau?" Ya ben to, nyapa duduk kiai kuwe. Kowe jan neraka tenan kowe. Neraka tenan. Iku santri yo celaka tenan. Sing celaka iki pondoke, paham ora? Enggak oleh ngono iku. Santri harus kompak. Kowe iku ya kompak dadi siji. Itu belum tentu muktabar, Pak. Apa meneh awakmu dadak dhewe-dhewe. Lho yakin nih, awakmu kompak dadi siji wong tentu kemudian menjadi satu hal yang muktabar. Apalagi kowe dhewe-dhewe. Gak dadi. Wis yakin kowe. Apa meneh andum keramat. Wong awakmu lho sok-sokan ya dadi kiai kecamatan mletene gak karuan. Lho yakin ana kiai paling ya cakupane ya antar RW, antar RT, bengi untuk undangan tahlilan kon ngimami tahlil gayamu mletene gak karuan. Moro-moro ana calon lurah teko, "Cek, calon lurah iki, mek lurah." Teko sowan. Lah awakmu wis bener sowan aku iki. Wis ora usah sowan liyane, sowan aku wis bener iki. Oh. Santri koclok. Apa ya? Jangan sampai kemudian ada alumni pondok pesantren manapun duwe watak model ini. Apa nih alumni Ploso jan rodok setengah kafir. Tenan. Pun kula kita namung niku saged waturaken ngapunten Gus, ngapunten sanget. Ngapunten mugi-mugi wonten gilalan faedahe akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.